Ada ra nesu. Kinane wong lanang teko komparan-paran, ambok ditawisi ngombe, apa ditawisi apa? Lho kok malah jiblek. Sampean iki apa kurang? Apa kurang aku ngladeni karo sampean kan? Saben dina iki wis tak papake ning nggone. Lah nek pamane sampean iki ngelih ya mbok golek dhewe. Hehehehehehe. Apa? Wong duwe bojo wong wadon ki wajibe kuwi ngopeni wong lanang. Wong lanang sing golek dhuwit, wong wedok sing blanjake. Kepiye? Wong lanang sing golek dhuwit, wong wedok sing blanjakno. Wong lanang golek dhuwit, sing wong wedok sing blanjak. Lah iya, Apa sampean tau menehi blonjo aku, Kang? Lah tak takoni. ada orang ngeweki kene yo. Kapan nek menehi aku? Seminggu sing kepungkur kowe tak kae dhek 10.000. Apa cukup 10.000 kuwi wis akeh apa rumangsamu? Lah iki jenenge wong wedok goblok, wong wedok boros iki ya kowe kuwi. Kok boros 10.000 kok boros tukake uyah karo kerupuk isih kurang. Ah, goblok. Kok gobloke aku? Seneh iki dhuwit 10.000, oleh uyah, oleh brambang, oleh janganan, oleh gula, oleh lenga. Piye Kang? Dhuwit 10.000 kuwi dibelanjake kudu oleh gula, lenga, brambang, Lah, sapi turute. carane Carane piye Kang aku? tuku kepengin lenga sik. Kowe kok omah nggawa anduk. Terus anduke Neng kono takok lenga iki sing apik sing ndi? Lho, anduke ceblokke ning lenganan. Engko teko omah mbok keres. Lho, aku ora sida tuku lenga iki elek iki ngger Bali. dadi kaya ngono caramu. Terus tuku brambang delok. Brambang ki sing apik ndi njuput loro, ngaleh bakule njuput loro, ngaleh bakule. Lah nak bolak-balik lagi pisan pindho ora apa-apa. Lah nak konangan saben dina dikepruki lah kepiye? Ngaleh pasar liyane. Goblok dikandani ra kenek. Sing goblok iki ya sampean. Kowe kuwi wong wedok boros. Lah kok saben dina kowe ora tau menehi, saben dina turut-turut sampean mek tanggamu diutangi wae manake kok ora karo-karo. Lho. Wong ngene iku ya bener. Sik. Sik apa? Wong turu kae iso anak-anak. Iki wong turu. Lho duwe ya kudu iso manak. Kurang piyene aku iki wong sosial. Sosiale wong ki aku. Sapa sing utang dhuwit ning omahku? Nek 100 rong dina balike dadi 120. Lho, Utang 100 balike 120. 120 iki sedina, rong dina. Kang, Apa? yen ndak sawang iki sampean iki kudune iki eling dik semono. Awake dhewe ora duwe, ora gablek paribasan utang tangga iki wae ora dipercaya. Lho barang sampean saiki sugih, Kang. Tangga utang wae kok manake sakmono piye? Sampean kok ora duwe sapa piye? Iki sing peka iki ya kowe. Ngalahke aku wae. Zaman awake dhewe sing mlarat, utang ra digugu wong. Mulane saiki aku bales. Ngekeki utangan nanging nganakno. Lho ngono lho. Kang tak kandhani, urip ning donya iki ora usah bales-balesan. Loh. Kudune nek dibales elek asune ya apik. Ngono lho. Pekok. Kok pekok piye lho, Kang? Wong ning donya kok ora bales-balesan. Apa jeneng wong ki digawe lara ati to meneng ae. Nek ra kowe lho srenek. Hah? Ngerti lho sampeyan. Aku ndek bojo kowe iki jane geton biyen iki aku. Saka rumahmu tetep bagusen apa piye? Lah. Sing geton iki ra sampean dhewe, aku ya geton dadi bojomu. Ngenyek ayene omah-omah kok ya ora nganaki babar pisan. Piye? Piye? Sampean iki lho omah-omah karo aku pirang taun. Lho. Nganaki wae kok ya ora bisa kuwi lho. Masane pancen bener kok garing. Iku nek wong lemah iki lemah benyek. Kok banyak Lemah ki nek subur paribasane. Dicoba ki blek pisan iki tukul. Lah lemah benyek. aja nyalahke sawahe kok blenyek. Sing salah iki pacule. Gene ya. Pacule sampean iki gowang anggere dipacul ngene ora bisa. Mangsamu. Pacul guang piye tak pacul jero ya mesti ora manak. Kurang jerone lek ku macul iki. Jero piye? Nyatane sing jebrong kabeh kaya ngono kok. Apa tak resiki? Si
sing jembrone sawah kae dijabuti. Kok dijabuti. Apa ora kuwalek piye kok ya? Lho, wajibe wong wedok iki ra matun to. Suket ning sawah kae lho tandurane gen urip. Mulane ra iso manak perkara kuwi. Sampean kuwi sampeane ketul kaya ngono jajal saumpamane aku wong liya ngono wae mesti akeh anake. Padha karo aku ah. Aku lho ra bliyane kowe. Anakku telung lungsing kowe tak kandhani. Sing kandha sapa? Wong pancen buang kruto ya kaya ngono kok. Lah nyatane tak titip-titip lho ya apik-apik kok. Kapan oleh muni TV kapan tak pengen weruh, Kang? Lah roh kowe kaya ngamuk. Ngamuk. Wong aku ditakoki wong kowe gegeri. Sing gegeri sapa rumangsamu bagus apa piye? Wes ora usah ngrebut perkara kuwi. Segane mateng ta urung? Wes, Tak mangan buri. wong kae yo wis tak cepatke lho. Monggo. Awas. Wis tak cepatke apa dadi senenganku kae lho. Terus ya bisa Janur gunung kok kadingaren. Teko omahku kok iya dhewean. Lho, si Adi Sarini kok ya rombak jak karo anakmu momok kae. Iki piye to, Yu? Sarine kira lagi ndek anak cilik. Lah kok mbok kon ngejak manas-manas niki apa gak sake ponakam leh? Ya janjane aku ya mesakno. Enak sampean iki kajinan lho, Di. Aku ki ya mesakno karo sampean. Lah iki mang Kang Branjung ning ndi? Ora usah mbok takokno sedulurmu. Saben dina iki sine nesu mbok menawa wae kae mangan mbok nang ndi mau. Mangan? Iya. Aku jane ra yo piye suwe ra tau rene. Yo sepisane iki aku jane yo kangen karo kowe, Yu. Padha wae karo aku Di Saridin. Suwe ora ketemu, aku ya kangen karo sekang kowe. Aku mrene mang yo jane yo Ning ketemu. aku ki ya sakno tenan lho. Kok nganti awakmu dadi entek kaya ngene? Apa kuwi ki lara? Apa ya kurang mangan to, Di? Nek larane ora, Yu. Lah umpama kandha kurang mangan, nek aku kandha gak yo mesti wong do ngerti. Ning umpama aku ngaku karo kowe kok yo kebangetan men aku iki wong lanang. Di, tekamu ning kene iki mesti ana wigati. Kanggo aku lan Kakang Branjung. Yen ana apa-apa iki mbok bloko sedulurmu mbok Kakang Branjung. Yo bloko wae ora apa-apa. Mengko yen ana apa-apa aku tak kandha karo Kakang Branjung, Di. Ngene lho Yu, aku iki jane wis suwe. Arep kandha karo kowe ning aku nek ro Kang Branjung ngono kae, mengko aku malah golekno musuh kowe karo Kang Branjung. Wis, bab Kang Branjung iki aku kok sing tanggung jawab. Yen ana nesune Kakang Branjung, mengko aku sing kandha. Wis enggal bloko. Apa ora nduwe dhuwit ngono? Nek darani ora ndek dhuwit iki yo pancen ora ndek dhuwit. Oh aku mrene iki mau golek utangan sangu yo ora entuk. Wong sing tak utangi dhewekne yo ngandhake sing dhisik urung mbok waki ngono ngeden. Kowe kok saiki utangan neh, lho aku ora bingung to iki. Di kok banget to. Banget iki kakangmu Branjung. Wis suwe ra tau sapa nang nggonmu. Angger arep tak jak dolan ning nggonmu iki sinepuk nesu. Iku jane sakno karo kowe. Wis Sing iki ono apa yen ana perlu goblok karo aku. nek perkara iku apike yo golek Kang Branjung. Umpama saiki aku kandha karo kowe.
Kang Branjung ki gak aneh. Engko mesti Kang Branjung ya ngono kae. Wis weruh. Iki mau bar mangan opo kok kanggo teko kene. Rasane mangan lu. Oh iki mangkona ambae. Nanti yahene yo urung diwene mangan karo Sari. Yo ngene yo Di, lagi wae Mbak Yuyu iki mang masak kesenengane tangan. Kok menawa tangan kae yo metu kok menawa wae. Wis sekali sak wetara tak jupuke yo. Ora anu yo. Nang kene Kang Branjung roh yo. Wis ora apa-apa. Aku roh sego niki eling ponakan karo Enggak dipangan. Anu ayu. Nang anu golekno godhong sithik kok buntel tak gawane mulih. Ya mengko bab kuwi gampang. Mengko tak buntelke sing baku dipangan luwe dhisik. Dadi engko kok golekno godhong nek menawa aku. Wong sakmene kae wong aku ki ora tau. Tin. Sik. Saleke sik. Saleke kene sik. Kowe wis tau mangan sego beras apa durung iki? Ngrasakno sego beras Kang wong seneng jagung ae aku ora duwe kok. Ngene lho, Dik. Nek kowe urung tau mangan sego beras, aja mangan sego beras. Mergo nek kowe engko ketagihan golek beras ora iso. Nagai Kang. Nagih kuwi. Arep bapak arep pangan. Iya iki mang Mbak Ayu sing ngeweki. Lah kok mbok kan golek godhong iki apa? Aku ora eling ponakam to Kang. Ponakam ya urung mangan jarene. Ponak aku urung mangan. Iya mau. Lah nek urung mangan kok kondo aku terus tak kei mangan ponak aku. Ngene lho Kang, iki ora tak pangan kabeh, engko tak bundele tak pemuli. Le lah kok enak kowe. Sego ki beras ki sing gawe beras ki aku. Sawah tak tanduri pari, dadi gabah-gabah tak selekno. Iki wekku. Kowe ora kena mangan sego beras, Din. Kang, Apa? sampean iki aja kaya ngono. Mbok sakake si adimu Saridin. Keponakanmu ya durung mangan jarine kawit esuk. Mula tak kei. Apa sing duwe? Kok Apa sing duwe mangan iki Saridin tok, aku ora doyan apa piye? lho sampean iki wis tak cepakke kae lho, Kang. Apa engko lah apa mangan iki aku mau pisan tok? Apa engko gak kudu mangan meneh? Beras kae lak jihake to, Kang. Wis yu. Sampean iki lho, Wis yu, aku gak mangan gak apa-apa. Aku bukan mangan beras. Aku bukan mangan beras. Lah mengko lak ya ora lek Kang tak dangno meneh. Dangno meneh iki apa ben Saridin? Iya. Doyan ke, Din? Ya doyan. Doyan tenan kowe. Oh, Doyan karo pangane. Sampeyan iki banget lho, Kang. Dulur wong siji iki, si Ayi Saridin. Wong ngelet teko kene arep njaluk mangan kok ora kowe kok mlaku cicilke. Saridin iki dulure sapa? Saridin ra dulur to? Siapa cek bener? Ora dulurku. Kowe iki wis banget kowe dulurmu, aku dadi bojomu lho, Kang. Dulur ki ra wonge. Nek panganan iki ra ning dulur. Aja dipangan. Iso aja iki. Rene Kang sakno. Apane? Iki segone tak tulange. Aja tulang karo kene. Lah kowe tulang apa kowe sing ora tulange aku wae. Nek ditulang yo sing apik, aja dicicilke. Enak tenan tak tulang. Mangap iki mau buat mangap. Kano. Sampeyan iki dikono kabeh yu. Nek aku goeman iki tak pangane yu ngene lah. Masuk dene ke mangan iku pas.
Kaneng godhong ki kok cangkem kula tak butele ketawene ponakan. Kayak guri. Sekali kayak guri. Ora sapa tangisi. Seretan, Den. Iya, Kang. Nih, tak dulang. Ngombe, ngombe. Ngombe, Den. Mangap, mangap, mangap. Wis tak ombeni. Kurang piye ne? Ngombeni iki kok malah goyang karo si Adi Sarinci. Iku ora salahe. Sampean kepul. Tak glojok kok ora ati cek cangkeme kok. Wong mbok tangap kok ya. Sampean sing salah. Ayune aku mari ngelak. Senajan tiba irung tiba Den. rai. Kemarene mesti arep utang duit iya, Mbak. Yo piye meneh Kang wong. Nah. Iki nek aku duwe iku ya ora tau telat tok, Dit. Nah nek kene aku ancana yo ngene Kang, sing tak ingetno iku yo mung kuwe tok karo Mbak Ayu. Terus Yo. nek kabeh utang duit, Din. Aku iki ya ora kabotan. Ngutang iki ra kabotan. Nanging mesti mbayare angel. Mergo dhuwitku kuwi dhuwit manak. Ayo ngene engko nek aku wis mergawe tak ijoli Kang. Nek aku engko mergawe tak ijoli. Nek mergawe mbelale mergawe iki saapan. Lemu mergawe iki sok apan. Mongko dhuwitku ki manak. Kowe nek utang 100, Din, 2 dina kuwi dadi 120. Lah engko nek wis genep 4 dina dadi 140. Mongko lek mergawe iki durung kinaruan. Tinimbangke kangelan oleh mumbalekno yo, Din. Ora usah utang. Aku yo matur nuwun ning kene gak oleh utang karo kowe jalaran kowe iki yo dulurku. Iya. Kowe iki ipeku. Iya, iya. Yo branjungku Mbak Yuku. Mesti kira isen ta aku Yo isen. Wong dulur kok ora kelar mangan iki isen. Lah, mulane aku malah benerane gak oleh utang mbok wae pira, Kang. Ah, nek kowe gawe ngono yo tak kek. Kowe wis tau nyekel dhuwit 100 kok dhuwit iki. 100.000 iki. Kowe kok malah lucu, Kang. Kok 100.000 5.000 rupiah iku rung tak karo aku. Nek kowe engko tak kei dhuwit 100 malah bingung. Mesti lemu beno bingung. Iki dhuwit pira kok kalonge pira susuke kowe ora roh. Sing paling apik kowe tak kei dhuwit, Din. Ora usah utang. Lho ora apik to? Ayo matur nuwun. Wah, tak kei 2.000. Nah, itu cukup-cukupno kanggo 3 sasi ya, Din. Anu, iki wis cukup 3 sasi. Cukup. 3 sasi yu. Iku isih kurang di Kang sampean iki kok bangetan. Dhuwit 2.000 iki kanggo adikku. Jeraku ora apa lho, Kang. Lho aku iki wong apian lho. Ora takon utang. Tak kei. Ning aja 2.000 lho, Kang. Ya tak tambah 1.000. Wis. Cukupno kuwi. Sampean jere kondo. Yen ana adimu iki paribasan ora mangan sampean sakno. Ning nyatane apa sampean malah ngapusi karo si Adi Sarinci? Lho kamu ora ngapusi. Lho, Arep utang dhuwit tak pengen utang. Tak weki. Lho rak sosial to aku. sosial ya sosial. Ning ya kaya ngono kebangetan. Wis, Sampeyan mati donya ora digawa kok. Lha apa ana wong mati nggawa donya? Wis yu, ku bener Kang Blas. Lah iki lho bener rungokno kok. Aku wong lanang iki kudune mbudi daya. Kang Branjung, Apa? ning aku ora njaluk duit kok, Kang. Ora njaluk dhuwit ki mo iki. Syukur nek ki mo ya syukur. Wong dhuwit 3.000 kuwi ajine akeh. Sok tak tukokno cengkeh ya oleh. Loro. Mengko aku nek utang bayarku ya apa. Lah, bener iki. Nek umpama kowe menehi aku, wong jeneng duit mono asale kok pringet. Lah, mesti kowe ra iso balekno ngeweki aku. Lah ngono to karepmu. Lah, saka karepku rak ngene to, Kang. Ndek biyen iki rak aku jane ame omong ngene iki ya ora mentolo. Ora usah omong, ora usah ngomong. Ora usah nek Jam bloko di rasa wedi. arep kondo apa biyen kondo apa?
Bapak mbiyen iki ning guritan omah iki rak duwe weduran loro to, Kang. Tinggalane wong tuamu. Lah dadi nek aku iki ning nuwun sewu, Kang, aku ora jeneng ngucik ki gah. Aku nek ora kepepet golongan iki ya moh kok, Kang. Terus Lah saka karepku wong dulurku iki mung aku karo Yu Branjung iku tinggalane bapak. ya karepmu. Ben aku ora ngogek-ogek keringetmu, aku iki arep njaluk durene kae bapak sauwit. Karep njaluk duren sawit. Yo. Ya ora kabotan, aku ngeweki ora kabotan. Nek duren sawit ya bedol-bedolo. Ya bedol nek njaluk ya bedol. Sik to Kang, kok dibedol kok ora mati, Kang. Lho, lah jere mbok njaluk. Ngene lho karepku ku. Tak jaluk ku ora teges tak bedol njur tak gawa nyang omahku iki gak. Karepku gen kenek tanggo pangan, dienggo pangan ponakam. Duren kae yo ben ning guritan lah. Nah, iki nek ning guritanku berarti yo isih nggon aku. Ngono. Lho, ra bener aku iki. Nak kanggoku ya ora kaya. Lah nek kanggo piye kanggomu? Jaluke si Adi Sarijen mau piye? Njaluk duren sawit. Ora kena. Nek dijaluk nek digawa mulih ya gen digawa mulih nek sawit. Nek kabeh aku malah ora oleh. Nek arep tuku aku ora kudu adol. Lah iku cacahe lak ya loro lek kok sak wit iki piye? Tak njaluk ya ben lak ya kaya ngono Ben bagiane. Ngene lho. Kang Branjung, karepku nek ning kono iki ra iso urip, bisa gelem wong. Cedhane kowe njaluk warisan ngono ta. Yo ngono kuwi ning aku jane ora pati mentolo. Nah, nek kowe njaluk warisan, yo aku yo ora nggundeli kuwi tinggalane wong tuamu karo tinggalane bojomu. Nanging kabeh kuwi mau sing ngatur ki aku. Ayo jeneng aku wong nom, betake nek mbok weno, olah menata piye aku anut kok, Kang. Lah nek njaluk sawitan iki gak usah. Ora tak weki malah. Lah terus Carane ngene wae. Duren wit iki rak wis wayah wayah tuwa to kuwi. Carane ngene. Duren kae nek ciblok bengi karo ciblok rina iki dhewe-dhewe sing ciblok bengi karo ciblok rina. iya. Dhewe-dhewe sing duwe. Mergo nek ciblok bengi aku ki wegah goleki. Mergo peteng. Nek ciblok bengi kae tiba kowe, nang nek durene ciblok rina kuwi darbek ngono. Lho ra bener ah. Ya sak karepmu kan. Aku ki adil kok. Dadi ora sakwitan ngono gak. Dadi padha duwe, kowe yo duwe, aku yo duwe. Wong bedane ning gone Wah ceblok rina karo ceblok. nek bengi bagianku, nek rina bagiane Kang. Lah ngono. Dadi nek engko nek kowe njaluk sawit, lah engko nek sing nggonku gak wah, nggonmu wah aku mesti gelo. Lho ngono. Dadi kanggo adile perkara mung tiba kuwi mau. Lho perkara tiba kuwi mau nek tiba rina kuweku, nek tiba bengi nggonamu. Lho kuwi Neng kowe wis sah tenan, Kang. Wis sah aku. Lah nek wis sah tenan ya, Kang. Ya, Aku tak mulih wong jaga bengi mono kudune mbah obor mbah apa kudu duwe. ya. Tur aku urung kandha mboke momok aku. Ya kandhani. Momok. Mboke momok kandhani. Nek bengi bagianku nek rina bagiane. Nah, ngono. Ya wis yu aku pamit sepurane ae yo yu. Kok yo bae lho. Kok bersih. Sampe bali tenan si Adi. Ya, lah mengko. Sing ati-ati yo iki. Ya yu matur-maturmu. Sing ati-ati tenan. Den. Bayu malah. Ora apa-apa kan. Aku ki takon. Alamat karo aku. Kene. Aku Aku takon.
Duwitmu kowe sarite. Mbok sakmono sarite. Duwite sapa? Duitmu Kang, sampean nak wis kondho. Wadon iki sing duweni duit. Lho, Kang Sarite niki piye aku sampeyan. Ora usah pakaian. Pakaian nang nyawan sarite niku. Masa kok iki betik kok Sik, aku. Lah nyangoni kok 100. Nah, mewah den. Sat. Wes, udah mulai. Udah mulai. Wis ora yang mulai panggung. Yo sing sabar. Aku tak komplit. Lah, pamit yo. Jane iki aku dhuwur karo sampeyan. Bab duren iki mau lho. Apa wong capmu iki mau wis kabeh? Ada orang. Ora mbok betuli sak ndurine. Ora. Lho ngaku ki karek mau mimpin kok. Mimpin iki ya sak penakku ah. Kang Branjung, Ilange bapak yo aku, ilange mboke iki kuku. pancen bener. Lah nek andung ngono mau rak gatuk to. Kang, sampean iki yen ndak sawang ki pinter ning jebule cubluk. Kok tublok piye? Apa ana? Duren iki cebloke wanci rino mesti nek wanci bengi. Lah lek punya aku ora wani metu arene. Kang, yen kaya ngono dulurmu Sariden bakal sugih. Kowe bakal kurite gae wis Kang. Sik. Kok oh iya. Biasane aku duren kae cebloke bengi. Rino ora tau entuk ceblokan duren aku. Wah, ayo cilaka iki wah, nganggo akal kok gubuh piye carane aku.